Gusti lewat tembang Gusti lewat tembangku iki.
terakhir season limbuan. Iki aku njaluk. Sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokok Surya. Surya, ayo. Mas Ibra, Tio Cus. Tio Cus. Ayo joget tali latar. Ora malah penak wis tuwek iki. Ayo, Ibra, Mas Ibra, Mas Cus, atau Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Terus Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Nah, iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Kelakon apa to riri ngono ya Mas. Piro berarti lupat. Oh ya. 4. Duh. Alpan kok ora iso ngadeg to. Mas. Bejo. Ya Mas. Ditoto, Dik niken sing mimpin. Oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Zo wis rapopo sak isane. Lagune 1 2 Dik niken. Sik ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kene Mas. Teh aku masih gak ketok Mas. Sing nyanyi di atas rapopo. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki aja ngruntel to, ngerti baris ora to? Ya. Langkah tegak maju. Sopo? Ya wis. Iki. Bocil sitok ya, disesel ya. Diseselke. Ya. Yo, baris ya. Siap. Waduh, gerak. Cangkemuka. Ya. Lencang ke muka Mas. Lancang depan, gerak. Lancang depan nih piye to lancang depan nih? Le. Tegak, gerak. Oke. Wes. Barisan jalan. Ya cuma burung wae nyanyi. Wes pokoknya joget ngono ya. Ayo 1 2. Sak pira Mas nadane Mas? Ada diunggahne 1,5. Gak enak to? 1,5 iki. Wis diunggahne siji. Ya. Wis tak pupo wingi. Oke. Rada diunggahne setengah sih Mas. Wis tak pupo wingi. Oke.
Nek, wis nek. Ning. Alpan apa ngerokok Alpan? Alpan gak ngerokok lungguh. Ya. Sanguku endi sanguku? Ora. Cah cilik kok udut. Cah cilik ya sangen oleh. Oh, ngono kuwi. Dek niki kan duduk dulu. Oke, Iki terima ada kasih. request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo, Lurah Sendang Bumen nek mboten klentu. Nggih, kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, ya teduk. Nah. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Laras. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki Nyun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wekdalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya. Peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas Bahaya. Induke jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak adhukum, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyun sewu Bayu Cange Pripun? aja dipriliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo Nggih. utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rezekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Piyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Nyawer. Siap, siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngaten, Pak? Loh, soalipun ngaten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Oh, Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambaoso. Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Wong ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Pripun Dik kan saguh Cek. mboten. Kula saged, Bapak.